sempurna yen berjamaah subuh luhur lan asar jamu selasa yakti ngedoke tindak mungkar Maghrib lan nisa iku jangkepe prayogane ditambah salat sunah sempurna iku perintah agama ngilingana ning donya mangsa saperna wakal asrasi kuwasa yen marang besok munggah suwarga iyo ora wuru kok neno mesti salah 6 yen wancine tansah dielengke ole wis wancine padha nindakake akan ngumandang wayahe sembahyang tapi wajib dawuhe pangeran Solatati takahe agama limang waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan tumanina boleh sempurna yen berjamaah subuh luhur lan asar selasa yakti ngedoke tindak mungkar suwe ra ketemu Maghrib lan nisa iku jangkepe prayogane ditambah salat sunah sempurna iku perintah agama ngilingana ning donya mangsa sepelane saperna wakal asrasi kuwasa ayo boy ganden yen marang besok munggah suwarga nika pepeling pelok 6 cara mriki nggih ngerti aja elok tenan wah kreatif kok jenengan kok sanes kula kok lha mbok jenengan wiwitane di nganggo nika jenengan muni mesti apik kae mbok aku njaluk disolatke rezeki apa lha sing muni pae ra ya wangun ngoten nggih lha lagune kok kaya mendem wit nggih meh kados suwira jamu ya iya mirip-mirip nggih nggih carane diisi pepeling apik-apik njaluk disolatke nggih ngeten nggih Purba jenengan mboten nyawir sinden walah kayane MC ki pira oh MC to piye MC-ne ana kayane gedhe sinden Pak niku jase kok enten lambang pepadi sanes Popadi nika Radio Laksana nggih oh senes to senes Popadi ya Ki Ageng Purbasmara pikantuk kancingan saking Gusti Benawa nggih napa-napa disyukuri nggih pokoke kula lakon njenengan niku wonten YouTube niku kula sikat sedaya alah pun enten napa-napa lha nggih nggih karek pas gendeng napa mboten nggih pun saniki matur nuwun sing ajeng mampilih pundi saderenge mandhap ayo semanten iki coba nek wong Yuswa semono ki kira-kira sik jalan sing ndi lah masuk kabeh mriko barang masuk lah niki